Lagi. Nek ngono kuwi apa nek ngono kuwi? Nek ngono kuwi apa? Papucu etok. Yo. Lepa pucuk Mas, kuwi sing ngikip gue lepa pucuk tok Mas. Mas, kuwi iki oleh pucuk etok aku kok dibagi gak apa-apa ya Mas ya. Nggak tak gawe ke grup Mas, tak gawe grup. Betul deh. Oh, Mbak Rosi kan enak. Enggak ya, diet enggak. Aku emang agak kurusan dikit. Iya, Dre. Oke, turun tak terus. Aku nggak makan nasi guys, makan somai. Waduh ayu yu. Anggur makan sego daripada makan somai. Soalnya kelihatan beda. Ya dikuncir, soalnya rambutnya. Coba kata kuncir ya kayak singo.